فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Seperti biasa di awal majelis yang mulia ini, majelis memperingati kelahiran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita akan menyambungkan hadis musalsal yang awal biasa disebut musalsal bil awaliyah atau silsilah hadis awaliyah, karena biasanya hadis ini disampaikan di awal majelis-majelis pendidikan ilmu hadis, terkadang disebut dengan hadis musalsal bir rahmah. Yang hadis ini saya peroleh dari beberapa guru saya, di antara lain Syekhina Kiai Ahmad Marwazi, Syekhina Mbah Ki Abdullah Fakih Langitan, Syekhina Syekh Ali Mas'adi. Mereka memperoleh dari guru-guru mereka, dari guru-gurunya yang tersambung sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahwa Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala. Ar-Rahimun, orang yang penuh kasih sayang, yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, akan disayangi oleh Allah yang maha penyayang. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Kasihanilah segala yang di bumi, maka akan mengasihi kamu segala makhluk yang di langit. Ini biasa disebut musalsal bir rahmah atau hadis awal rahmah. Karena yang mendengar hadis ini biasanya pertama mendengar, kalau memang pertama disebut pertama yang hakiki. Kalau mendengar sudah berkali-kali, ya pertama di majelis ini, dan ini terus diulang-ulang. Saya ketemu beberapa masyayikh ketika mengaji hadis, ya awal musalsal bir rahmah, bahwa Islam ini dibangun di atas kasih sayang. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Kasihanilah makhluk yang di bumi, makhluk apapun, entah itu hewan, entah itu pepohonan, apapun, yarhamkum man fis sama, maka akan mengasihi kamu segala sesuatu yang di langit. Sudah biasa kita baca sebagai pembukaan hadis musalsal bir rahmah atau silsilah kasih sayang, agar kita selalu memperoleh kasih sayang dari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian musalsal yang akan kita baca malam ini adalah musalsal bi qauli kullu rawin atau bi qauli kulli rawin ad-du'a'u ibadah. Silsilah setiap perawi yang meriwayatkan hadis ini mengatakan ad-du'a'u ibadah. Jadi saya fotokopi sedikit yang tidak uman atau yang tidak kebagian, bisa nanti minta dari temennya. Sudah saya share ke anggota grup WA dalam bentuk PDF, bisa dilihat yang tidak dapat kertasnya, atau nanti bisa fotokopi ke teman-temannya.
musalsal biqauli kulli rawin, silsilah dengan ucapan setiap perawi, ad-du'a'u ibadah, doa adalah ibadah. Okay. Sampeyan kabeh sok ndonga napa mboten? Terus tujuane sampean ndonga niku napa? Hah? Kok sampean ndonga njaluk sugih, njaluk utange kesaur, njaluk bojo sing ayu, njaluk bojo sing ganteng. Niku tujuane sampean ndonga niku nyuwun karo Gusti Allah napa? Hah? Tujuannya meminta sebelum sampeyan tercipta Allah wis memberi napa dereng. Terus makanya Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari dalam hikamnya beliau menjelaskan la yakun talabuka tasabbuban ilal alqa'i minhu. Tulisan itu boten wonten nggih, mungkin Bu intermezzo pembukaan. Jangan sampai permintaanmu kepada Allah engkau kira menjadi sebab Allah memberimu. Layakun ojo ono apa talabuka penyuprih ira tasabbuban iku dadi sabab ilal atok maring peparing minhu saking Allah. Jangan sampai kamu mengira pemberian Allah kepadamu itu sebab doa-doamu. Sampeyan cok ngongko ora nek aku ra ndonga ra diwehi. Nyong kudu ndonga mek diwehi. Barang wis ndonga ngesuk diwehi. Kamu kira Allah memberimu itu sebab doamu. Makanya jare Imam Ahmad la yakun talabuka tasabbuban ilal ata'i minhu. Jangan permintaanmu itu menjadi sebab Allah memberimu. Fayaqilla fahmuka anhu. Jika engkau berkefahaman, engkau berdoa dulu baru Allah memberimu, maka itu pertanda kurangnya kefahamanmu kepada Allah. Engkau tidak mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayaqilla moko qalil sithik fahmuka anhu, kefahamanmu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampeyan pengin kawin wis maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar ping 100 kaben ba'dal isya karo atine kerentek, ya Allah kawinkan aku, ya Allah kawinkan aku. Selama 100 dina, burung entuk 100 dina jenengan tiang estri wis dilamar wong, lalu menganggap sampean entuk jodoh niku sebab dongane sampean. Niku pertanda engkau belum mengenal Allah secara menyeluruh. Makanya disindir karo Imam Ahmad bin Athaillah, kaifa yakunu talabukal lahiq sababan fi ataihi sabiq. Bagaimana bisa permintaanmu yang baru datang itu menjadi sebab pemberian Allah yang terdahulu. Bisa durunge Allah detik kesampan yang alam donya, Allah niku wis ngeki keputusan karo jenengan, wis ngeki rizki karo jenengan, wis ngeki pembagian karo jenengan. Sampean bakal kawin ping pira, bakal duwe bojo sapa, bakal entuk bojo wong ndi. Makane jalla hukmul azal ayyudhafa ilal ilal. Maha agung ketetapan Allah sejak azali, kok engkau sandarkan kepada sabab yang baru. Dongamu ya niki, dongamu ya mene Allahumma aghnina, ya Allah jadikan aku orang kaya, utawa ya Rabbana ya Qudus sahilana bil fulus misalnya.
wahai Tuhanku mudahkan aku urusan uang, utawa ndonga ya Allah beri saya uang misalnya. Doamu ya Allah beri saya uang, karo pemberiannya Allah yang memberimu rezeki lebih dahulu mana? Bukannya ono peribahasa bagaimana aku meminta, aku belum tahu cara meminta, engkau sudah memberiku. Jadi biye jenengan ten alam arwah niku wis diwehi. Kowe bakal ngentokke sego semene, sampean bakal mangan tempe, ngentekke tempe semene, sampean bakal kawin ping semene, sampean bakal duwe omah ukuran semene. Wis diwekehke kabeh. Bahkan ya, kita tahu apa yang terjadi dalam diri kita niki aslinya wis diperlihatkan Tuhan yang alam misak, alam perjanjian. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Bukankah aku ini Tuhanmu, kowe bakal anut aku, kowe bakal menuhankan aku. Qalu bala, betul bener. Setelah kowe muni betul baru lo ditokke nang donya. Bane kadang dhewe cok ngrasake aku tau ngrasake kowe iki tapi nang ndi yo. Jadi peran yang sampean peroleh niki biar sampean asline setuju. Sampean besok nang donya dadi santri nggih, sing penting iman karo Gusti Allah nggih. Sing ora nggih iku dalam bentuk ruh. Paham nggih? Maka ketika ruh bertemu dengan jasad jatuh cinta, maka menjadi terlena, lupa segalanya. Ini diarani annas, menungso, dari kata lupa ya. Karena di dalam riwayat-riwayat misalnya nang Maulid Iba nggih. Niku enten beberapa riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Nabiullah Adam alaihissalam baru tercipta, jadi Rasulullah harus diumumkan. Yang gini, Subhanahu wa ta'ala min maliki awjadana wa nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi qabla yakhluqa Adama min at-tinil lazim. Rasulullah itu dicipta sebelum Nabi Adam dicipta dari tanah. Wa arada fakhrahu alal asya, lalu ditampakkan keagungannya kepada semua makhluk. Berarti jenengan pun dia aslinya setahu roh Kanjeng Nabi. Ruh jenengan ketika dibariskan itu diweruhke Kanjeng Nabi. Wa qala, lalu diumumkan hadza sayyidul anbiya, inilah junjungan para nabi. Wa ajallul asfiya, dan pemimpin para ahli thariqah, para ahli tasawuf yang agung. Ajallul asfiya niku agung-agunge wong sufi. Sufi ki apa nek wong saiki sing melu thariqah. Wa akramul habaib, dan mulia-mulianya habaib. Nek habib siji, nek habaib pira-pira apa habaib. Berarti wong sing pertama diundang habib niku sinten? Kanjeng Nabi. Kapan dia ten alam apa misak? Tampang wis setuju, tapi begitu nang donya tonga-tonga kelalen kabeh. Bukane lawane zikir eling nggih. Jadi jenengan niku biar wis setuju malam Rabiul Awal bakal kumpul ning Medono nggih, kula setuju. Dadi dinikmati mawon peran-peran, bukane sampean yang delok film senenge dadi lakon apa bajingan lho kok sampean cocoke kok kowe. Kan kadang dhewe delok film nggih, misalnya pendekar samurai bojone dipateni, kemudian keluarganya dibantai, asik kok dadi tokoh samurai kok kowe. Padahal kok nek dadi tokoh kuwi cok niku apa? Niku tani susah nggih, tapi nonton seneng lho cok biasa sampean kon nonton kowe milih peran ndi. Aku senenge kae Gusti. Ring putus cinta kaya asik kae misale nggih. Ternyata tuh dilakoni nang donya si putus pisan kuwi wis niku apa? Niku tangi padahal biye wis setuju sampean nggih, setuju.
bahkan setuju untuk menuhankan Allah, bahkan memuliakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ono ucapan waqala hadza sayyidul anbiya, inilah junjungan para nabi wa ajallul asfiya. Ajal niku agung-agune wong sufi, agung-agune wong sing resik atine, agung-agune wong thariqah. Niku nang maulid tiba ora muni wa ajallun nuhat, agung-agunge wong ahli nahwu ora nggih, tapi wa ajallul asfiya wa akramul habaib. Niku Nabi Adam durung turun ring donya. Sampean kabeh niku wis tau weruh Kanjeng Nabi. Tapi begitu ruh jatuh cinta kepada tanah liat, yaitu jasad kita, ruh niku kan cintane nemenek karo segumpal tanah niki. Keperang sithik langsung luluk ke obat bejane tengah wengi. Wis ditutulke dilus-lus ditangisi. Dirawate metu sithik langsung dipateske ring dokter kecantikan sing estri nggih, sayange kok. Maka besok akan tiba berpisah ruh dengan nopo jasad niku tangisane niku tangi. Sampai ruh besok ketika mati rindu karo jasate, ya Allah, tolong aku ingin melihat jasadku, maka dibukakan pintu alam barzah. Hari ketiga jasate wis mulai dihubung singgah. Jasate wis mulai membusuk lalu engkau menangis. Wahai jasad, biye kowe kita sayang no. Perang sithik tak lurukke tombol, watuk sithik tak lurukke obat, tenggletik sithik tak lurukke tukang pijet. Saiki dhewe pisah kowe kok ora karuan, kok kowe keadaane. Ini ruh niki paling kedanan karo apa? Jasad. Nikmat manggon nang jasad iki nggih. Padahal biye saurunge plesir wis dijanji. Wis diweruhke. Jadi Maulid tiba fa subhanahu wa ta'ala mimaliki aujada nura nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min nurih. Kanjeng Nabi niku dicipta dari nur qabla yakhluqa Adam min at-tinil lazib, sebelum Adam dicipta dari tanah. Makanya ada riwayat kapan Rasulullah diangkat menjadi nabi. Enang ilmu hakikah ulama ahli tasawuf diangkat menjadi nabi waktu Nabi Adam urung digawe. Kanjeng Nabi wis diangkat jadi nabi, lagi wis diumumke sayyidul anbiya, pemimpin para nabi. Tetapi secara zahir diangkatnya umur 40. Secara apa? Zahir, mukane ilmune kudu alim zahir lan batin nggih. Nabi Muhammad diangkat nabi baru umur 40, kalah karo Nabi Yahya. Diangkat jadi nabi sik cilik, kalah karo Nabi Isa. Jadi nabi si apa? Si cilik, si bayi ini Nabi Isa wis iso ngomong. Kanjeng Nabi diangkat jadi nabi saurunge ruhnya bertemu dengan jasadnya, wis disiarke hadza sayyidul anbiya wa ajallul asfiya wa akramul habaib. Jadi wong sing pertama diundang Habib niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Jadi biyen dhewe niku tau urip nang alam arwah. Wis diwehi rena-rena, wis kowe urip nang donya, kowe tak wehi bojo, tak wehi anak, Gusti Allah wis ngeki padahal sampeyan durung bisa njaluk. Makanya jare Imam Ahmad bin Abdullah As-Sakandari disindir, kaifa yakunu talabukallah, bagaimana permintaanmu yang baru datang, permintaanmu sing anyar, ya Allah kula nyuwun bondo donya umpama sababan fi ataihi sabiq, menjadi sebab pemberian Allah yang mendahului permintaanmu. Jadi nek umumnya menungso kan njaluk sik baru diwehi. Nek Gusti Allah niku wis ngeki sik sadurunge sampean njaluk. Pernah sampean njaluk lahir tahun 79 misalnya sing lahir 79, Allah wis ngeki kowe bakal lahir tahun 79, sampean bakal lahir tahun 80. Terus nek Gusti Allah niku nek ngeki krana sampean kudu ndonga, berarti Gusti Allah niku kena disetir nganggo donga.
ana sing iso ngalahke Gusti Allah yaiku donga. Mustahil napa mboten? Mustahil wong Allah ki mustahil ajzun karahatun. Gusti Allah niku mustahil bisa diintimidasi nyong donga ya Allah kula nyuwun arta lalu Gusti Allah ngeki aku duit. Ngertimu oh aku entuk duit gara-gara aku ndonga. Lha kuwi nek jarene Imam Ahmad bin Abdullah Sakandari kamu meyakini hal itu fayaqilla fahmuka anhu karena sedikit kefahamanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek kowe wis paham nggih? Allah niku wis ngeki saurunge sampean bisa njaluk. Pernah sampean siji lahir owek terus ya Allah kula nyuwun sego gedang. Padahal secara kedokteran bayi niku ora butuh sego gedang. Hanya tradisi wong Jawa bae bayi dipangane sego gedang. Bahkan saiki wis ditinggalkan tradisi itu. Karena wis percaya karo dokter bayi 6 bulan niku sing penting dinumi ASI bae. Aja dipakani apa? Sego gedang. Ya malah ndedekke kurang pinter. Mukane cok dhewe generasi tonga-tongo ki biye. Akhirnya saiki kalah karo anake. Anake TK wis hafal Quran, TK wis hafal Asmaul Husna. Karang 6 bulan diombeni ASI otok. Lah generasimu kan generasi dhewe mangane sego gedang. Jadi dine pola apa? Polo. Padahal dhewe njaluk napa mboten? Tapi Allah ngeki sampean rezeki sego apa? Gedang nggih. Sampean durung bisa njaluk. Maka orang yang berdoa kepada Allah dengan tujuan meminta, maka dia adalah orang yang dalam tanda kutip mencurigai Allah. Orang yang menghina, ngece karo Gusti Allah. Nek sampeyan dongone tujuane apa? Njaluk. Lah ora njaluk bisa sampean diwehi. Paham nggih? Bagaimana mungkin doamu bisa mengalahkan kehendak Allah yang lebih dahulu. Niki cek keliru nggih, makane jenengan tawi hadis musalsal ndonga. Ndonga niku tujuane napa? Kudu mek diwehi, paham nggih? Nek ndonga ki mek diwehi sampean berarti kurang kefahaman. Saurunge sampean bisa ndonga, Gusti Allah wis ngeki sampean. Tak durunge sampean bisa mikir rezeki njaluk rezeki Gusti Allah wis ngeki rezeki sampean. Apa ngertimu sampean diwe rezeki iki gara-gara ndonga Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Kemudian nembe diwe rezeki bahkan wong sing ora iso muni warzuqni be diwe rezeki nggih. Makane sing ati-ati. Wong ndonga niku tujuane bukan meminta kepada Allah. Nek tujuane meminta berarti cara wong ahli tasawuf sampean curiga karo Gusti Allah. Makane niki tak wehi musalsal donga. Nek dhewe donga niku mek ijabah. Musalsale pripun? Qala syekhuna berkata guruku ad-da'i ilallah. Petunjuk kepada Allah yang memberi tunjuk kepada Allah. Ning kula entuk ijazah musalsal doa dari beberapa guru, tapi yang ingin saya riwayatkan malam ini yang dari beliau Sayyidil Walid Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Habib Lutfi berkata ad-du'a'u ibadah. Donga ki ibadah. Donga ki ibadah, dudu njaluk, dudu meminta, dudu menuntut, dudu merayu Tuhan nggih, tetapi doa niku ibadah. Allah berkata al-allamah al-muhaddits berkata yang sangat alim ahli hadis As-Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala ad-du'a'u ibadah. Berkata gurunya beliau Sayyidil Walid Habib Lutfi yaitu Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki Mekah. Beliau seorang mufti mazhab Maliki. Sayyid Muhammad al-Maliki berkata ad-du'a'u ibadah. Donga niku ibadah. Allah Sayyidil Walid Alwi al-Maliki berkata Sayyid Muhammad
ayahku berkata, berarti ayahku ki Sayyid Alwi nggih, ad-du'a'u ibadah. Donga kuwi ibadah. Dongane sampean aja njaluk, nek donga njaluk berarti sampean ki uriga karo Gusti Allah. Seolah Allah ki medhit nek ora jaluki ora apa? Ora weh nggih. Jadi sampean nek ndonga tujuane njaluk padha bae ngunekke Gusti Allah apa? Medhit nggih. Padahal saurunge sampean bisa njaluk Gusti Allah sampun ngei. Dongamu ki barangannya Allah wis ngei saurunge kowe lahir, saurunge sampean dicipta nggih. Sayyid Alwi qala al-alamah Syekh Muhammad Abdul Baqi ad-du'a'u ibadah. Sayyid Alwi berkata bahwa gurunya yaitu Syekh Muhammad Abdul Baqi al-Ayyubi berkata donga kuwi ibadah. Amba'ana menjelaskan kepadaku al-alamah orang yang sangat alim Ahmad bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah al-Mahjub, yaitu Syekh Ahmad bin Abdullah bin Muhammad bin Abdullah al-Mahjub an abihi dari ayahnya. Berarti ayahnya ini Abdullah bin Muhammad bin Abdullah al-Mahjub. An Abdul Hafid bin Darwis dari gurunya Abdul Hafid bin Darwis. An Ahmad bin Ubaid dari Syekh Ahmad bin Ubaid. An Ahmad bin Ali al-Manini dari Syekh Ahmad bin Ali al-Manini. An Muhammad Abil Mawahib Ibni Abdul Baqi dari Syekh Muhammad Abil Mawahib bin Abdul Baqi. An Abi Sabri Ayyub bin Ahmad bin Ayyub al-Qurashi dari Abi Sabr Ayyub bin Ahmad bin Ayyub al-Qurashi. An Ibrahim ibnil Ahdab dari Syekh Ibrahim al-Ahdab. Anin Najm Muhammad ibnil Hasan al-Matani dari Syekh Najm Muhammad ibnil Hasan al-Matani. An Abil Mahasin Yusuf al-Mubarak dari Syekh Abil Mahasin Yusuf al-Mubarak. Wa qala mereka maksudnya Syekh Mahasin Yusuf al-Mubarak berkata ad-du'a'u ibadah. Doa adalah ibadah. Amba'ana Abu Abdullah ana niku nang ngaji hadis singkatan dudu aku nggih. Ana aku dudu ora nyebut. Nek ana iki nang ilmu hadis kode amba'ana. Kan pentingnya guru nek macane dhewe ana rutine aku nggih. Amba'ana menjelaskan kepadaku Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad ibnu Shalihi. Syekh Abdullah Muhammad As-Shalihi berkata inna du'a ibadah. Sesungguhnya doa adalah ibadah. Amba'ana Abu Bakar Muhammad bin Abdullah As-Shalihi inna du'a ibadah. Berkata Syekh Abu Bakar Muhammad bin Abdullah As-Shalihi doa adalah ibadah. Amba'ana Abdul Fadl Sulaiman bin Hamzah As-Shalihi menjelaskan kepadaku Abdul Fadl Sulaiman bin Hamzah As-Shalihi inna du'a ibadah. Sesungguhnya doa adalah ibadah. Amba'ana Abdul Fadli Ja'far bin Ali Al-Hamadani jelaskan kepadaku kata beliau guruku Ja'far bin Ali Al-Hamadani wa qala ad-du'a'u ibadah. Donga kuwi ibadah. Amba'ana Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman Al-Hadrami menjelaskan kepadaku kata beliau Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman Al-Hadrami wa qala dan berkata ad-du'a'u ibadah. Doa adalah ibadah. Sami'tu Aba Muhammad Al-Mubarak bin Ali yaqulu ad-du'a ibadah. Aku mendengar kata beliau Abu Muhammad Al-Mubarak bin Ali berkata ad-du'a'u ibadah. Beliau berkata sami'tu Abu Bakar Muhammad bin Umar. Aku mendengar Abu Bakar Muhammad bin Umar yaqul berkata ad-du'a'u ibadah. Doa adalah ibadah. Sami'tu aku mendengar Abu Ali Al-Hajari Abu Ali Al-Hajari yaqul berkata ad-du'a'u ibadah. Doa adalah ibadah. Sami'tu aku mendengar Abu Mansur Al-Baghdadi Syekh Abu Mansur Al-Baghdadi yaqul berkata ad-du'a'u ibadah. Doa adalah ibadah. Sami'tu Abu Ismail Al-Jalali yaqul. Aku mendengar Syekh Abu Ismail Al-Jalali berkata ad-du'a'u ibadah.
Sami'tu Abu Ali Al-Musili yaqul, aku mendengar Abu Ali Al-Musili berkata, ad-du'a'u ibadah, doa adalah ibadah. Sami'tu Yahya bin Ayyub yaqul, aku mendengar Yahya bin Ayyub berkata, ad-du'a'u ibadah, doa adalah ibadah. Sami'tu Humaid bin Abdurrahman yaqul, aku mendengar Humaid bin Abdurrahman berkata, ad-du'a'u ibadah. Sami'tu Al-A'mash, aku berkata, aku mendengar, kata beliau, sami'tu, aku mendengar Al-A'mash, Imam Al-A'mash yaqul berkata, ad-du'a'u ibadah. Sami'tu, berkata A'mash, aku mendengar Talhah bin Musrif yaqul, ad-du'a'u ibadah. Sami'tu, berkata Talhah, aku mendengar Abdurrahman bin Ausajah yaqul, ad-du'a'u ibadah. Sami'tu, aku mendengar Al-Bara' bin Azib. Bara' bin Azib ini sahabat yang ikut pada peristiwa Bai'at Syajaratul Ridwan, dari sahabat sing dinas min ahlil jannah, melu peristiwa Bai'at Hudaybiyah. Beliau adalah sahabat dari kalangan Al-Ansar, dari suku Aus. Beliau mendampingi 15 peperangan bersama baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika perang Badar meletus, beliau belum balik tetapi ikut mendampingi Rasulullah, lalu disuruh pulang, kamu jangan perang dulu karena masih kecil, belum balik nggih. Niki Bara' bin Azib wafat tahun 72 Hijriah. Bara' bin Azib ini berkata, yaqul ad-du'a'u ibadah, doa adalah ibadah. Allah berkata, Bara' bin Azib, seorang sahabat ini berkata, Qala Rasulullah, jadi Rasulullah keulang 2 kali nggih. Qala Rasulullah itu aipo terulang nggih. Maksudnya qala berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah niku keulang 2 kali nggih. Terserah sing Pak dicoret sing dhuwur apa sing isor. Qala Rasulullah itu nggih. Tapi sing bener qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u ibadah, donga kuwi ibadah. Qala rabbukum, berkata Tuhanmu, ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku niscaya akan aku ijabah. Surat Ghafir ayat 60. Ditinggon jenengan donga niate anut perintahe Gusti Allah. Paham nggih? Tujuane anut perintahe Gusti Allah. Keinginane anut perintahe Gusti Allah. Ndongane terserah jenengan, kaya aku terserah. Kaya Mbah Khalil ndongane terserah. Kaya wong wali-wali Jawa ndongane terserah. Kale ana wong kok wis pusingin ndonga, mangke ndonga dhewe, Allahumma saminuka, Allahumma saminuka. Entah kok saminuka apa Pak, saya minta uang banyak jare. Ora masalah, wali Jawa ndongane tek Jawa. Wali Sunda kadang ndongane nganggo bahasa apa? Sunda. Asal wis entuk ilmu iki engko sampean ndonga nganggo apa bae insyaallah ijabah. Purun apa mboten? Aman dongo tinggi niku kan karepe apa ora ngerti nggih. Sekarang anut perintah Allah, lah kowe urung tau temu Allah. Biasane sampean takon niku dongo dikon sapa? Dikon Allah. Lah kowe temu Allah nanti nyong jare taufik jare gurune sampai jare sahabat Bara' bin Azib jare Kanjeng Nabi, ad-du'a'u ibadah. Iki niki musalsal ijazah dongo. Dongane apa terserah. Panjalo apa baik dari Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki. Al-hadis sahihun, hadis ini sahih, diriwayatkan oleh banyak ulama. Rawahu Abu Ya'la al-Musili, antara lain diriwayatkan oleh Abu Ya'la al-Musili anil Bara' dari sahabat Bara' bin Azib bilafzin ad-du'a'u huwal ibadah. Kalau riwayat dari Abu Ya'la al-Musili ana tambahane ad-du'a'u huwal ibadah, dilahirke ora disimpen. Nek sing jalur
A'mash ad-du'a'u ibadah. Dongo adalah ibadah, huwane disimpen. Tapi ini sing dari Abu Ya'la lafale ad-du'a'u wal ibadah. Wa kadza begitu pula rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi. Imam lain juga meriwayatkan hadis ini, antara lain Abu Dawud, Tirmidzi dari Nu'man bin Bashir wa sahahahu Tirmidzi, dan Imam Tirmidzi menilai hadis ini sahih. Wa rawahu anin Nu'man aidan, juga meriwayatkan dari Nu'man juga al-Imam Ahmad, Imam Ahmad wa Ibnu Abi Syaibah, dan juga Imam Ibnu Abi Syaibah, wal Bukhari, dan juga Imam Bukhari fil Adabil Mufrad, di dalam kitabnya Adabul Mufrad, wa Ibnu Hibban wal Hakim wa ghairuhum, dan juga imam-imam yang lain meriwayatkan, antara lain Ibnu Hibban, Hakim, dan imam-imam yang lain meriwayatkan tentang ad-du'a'u ibadah. Iki donga niku ibadah, dudu krana apa? Meminta. Makane jarene Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari, amriku boten-wonten nggih. Kopi ini mengko nggih, aja ngantuk nggih. Ngantuk napa dereng? Kapan kan tembiyen ndonga. Ambu ndonga ki karepe priye ra paham. Dikon Gusti Allah ya ora tau temu apa? Gusti Allah kondo ud'auni astajib lakum. Ya Allah kondo karo malaikat Jibril kondo karo Kanjeng Nabi, kekasihku Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika ud'auni astajib lakum. Jaluk engko tak we Nabi Muhammad kondo karo Barok bin Azib, Gusti Allah ki kondo ud'auni astajib lakum. Mangko nek ndonga do mandingan. Apake meneng nyemeh kok mandi. Paham nggih? Ora sing dongane Tegal Pemalang tapi copy paste di Google, tidinya ora apa? Ora mandi nggih. Yang penting niku ono ijazah. Dadi niki ijazah donga. Lah donga apa? Ya karepe sampean Pak donga apa? Pokoke ijazah apa? Donga. Pak donga bahasa Arab, bahasa Jawa terserah, sing penting sampean ngerti karepe wong donga la yakun talab buka tasabbuban ilal ata'i minhu. Ojo ngira doamu itu menjadi sebab pemberian Allah. Eling-eling nggih. Jangan engkau anggap engkau memperoleh sesuatu dari Allah disebabkan oleh doamu. Romono doamu ki barang anyar, doamu ki barang baru, sementara pemberian Allah lebih dahulu sejak azali. Paham nggih? Sak durunge makamu pacaran, sak durunge buyutmu saling jatuh cinta, Allah wis memberi karo sampean. Paham nggih? Apa kowe gunane njaluk? Gusti Allah wis ngeki kowe bakal lahir jam semene, ngetokke sego, ngentekke sego semene, bakal kawin entuk wong kene, rezekimu bakal semene. Wis diwehi. Mukane jare Imam Ghazali iki ar-rizqu mafrughun mabsut. Rezeki iki wis selesai dibagi. Kapan dia azali 50.000 tahun sebelum Allah mencipta Adam, pemberiannya wis rampung. Pemberian Allah ini sudah selesai. Jadi ini wong ahli hakikat nggih, ar-rizqu mafrughun mabsut. Pemberian ini sudah selesai. Saiki tinggal pelaksanaan tok. Lah kok sampean njaluk gunane apa? Paham nggih? Sampeyan tahu njaluk ya mene meren ngeso iso melek. Njaluk napa mboten? Tapi diwehi. Allah wis ngerti kebutuhanmu apa tanpa harus njaluk. Contoh jenengan niki ngapunten nggih, seneng karo kotoran sing metu di wetenge sampean seneng napa mboten? Seneng ora? Pusing sawen jawabe nggih. Pak Muni ra seneng kok nek ra iso api weteng loro. Pak Muni seneng kok nek aku namu disuguh kuwine kancaku ya ora apa. Utawa sampean buang air kecil mengeluarkan kencing, jenengan karo kencing seneng napa mboten? Nek karo mengeluarkan kencing seneng, karo kencing seneng ora? Ora seneng nggih.
tapi kamu butuh kencing, Gusti Allah ngei. Allah memberi apa yang kamu butuhkan, bukan memberi apa yang kamu inginkan nggih. Coba nek sampean namu kok disuguh kencing, jengkel napa mboten? Jengkel. Tapi walaupun kowe ra seneng kencing, Allah memberimu kencing. Karena Allah tahu kuwi penting bagimu, kuwi ngungkuli dadah omah, ngungkuli apa? Rumah mewah dan seisinya. Allah niku wis ngeki. Sampeyan bisa kencing ngenteni sampeyan, ya Allah, kula nyuwun keparingan kencing napa mboten? Ngenteni sampeyan njaluk apa ora? Kadang njaluk iki cek urung tau nggih. Mun njaluki kencing nek wis candak kencing batu soe. Baru jaluk-jaluke ringon kiai. Lah kowe nguyuh diwingi ora njaluk. Allah wis ngeki diwingi. Bahkan sebelum engkau bisa berdoa, Allah wis memberi. Lah kok kowe njaluk saiki kemudian nganggep penjalukmu niki ndetekke Allah ngeki, ya kowe berarti urung kenal karo Gusti Allah. Paham nggih? Maka niki istilah meneh ijazahan donga iki jenengan donga apa bae nek wis ijazah iki insyaallah mesti ijabah. Pak dongane mugane ana Syekh Nawawi Banten. Mekah niku terus larang udan. Ulama Mekah, ulama Irak, imam-imam diundang ndongane fasih-fasih. Akhirnya Syekh Nawawi monggo maju. Ndongane ulama sing bahasa Arabe fasih-fasih ora paham Syekh Nawawi iki ndonga apa. Ngomongnya bahasa Jawa cara kene ya Allah nyuwun udan ya Allah jare ndonga bahasa apa iki. Karena wis ngerti tujuane ndonga. Paham nggih? La yakum talabuka tasabbuban ilal amta'i minhu. Jangan permintaanmu ini menjadi sebab Allah memberimu. Tegese jangan kamu kira tanpa berdoa lalu Allah tidak memberi. Nah Allah memberi, kita harus berdoa dulu. Dari Imam Ahmad, fayatillah fahmuka anhu. Itu pertanda kefahamanmu kepada Allah qalil, sithik. Paham nggih? Wal yakun talabuka, tetapi hendaklah doa-doamu, permintaanmu, jarene Imam Ahmad bin Athaillah, li izharil ubudiyah, krana ngetokke penghambaan. Rono ngetokke ngawula maring Gusti Allah. Ini ate ndonga sampean ngawula karo Gusti Allah. Bahkan gue melahirkan iftiqor, rasa butuh karo Gusti Allah. Karena tujuane dhewe ndonga niku dudu meminta, tapi ngetokke kehinaane dhewe. Wong njaluk niku ina napa mboten? Wong kok gaweane njaluk terhina napa mboten? Tapi wong nek gaweane aweh mulya napa mboten? Makane menunjukkan kehinaan kita kepada Allah yang dhewe njaluk. Makane nek dhewe ra gelem ndonga ki wong kempliti, wong sombong. Aku wis wong kang ndonga, wong Allah wis Maha memberi. Nek ora usah njaluk pi Allah wis ngeki ndonga pak nggopo. Nang njaba kowe muni kok kuwi, wah wong setengah wali iki wis por iki. Temune kuwi wong umuk kok kowe paham kan? Kudu wong hebat, tapi wong apa? Wong umuk. Padahal tujuane ndonga kan dudu njaluk, tapi ngetokke kehinaane awake dhewe, ngetokke butuhe awake dhewe. Izharil ubudiyah, krana ngelahirke ngemawula, ngelahirke penghambaan. Kudipun jenengan mulih kula ya condong ya Allah kula nyuwun keramik. Ya Allah kula nyuwun keramik. Ana sing ngeteri keramik temenan kula cok guyu. Padahal ora usah kula ndonga ki asline cok wis ana tak ngeteri apa? Kehendak Allah bahwa akan ada orang mengantarkan keramik kepada Taufik pada jam sekian bulan sekian sadurunge Taufik digawe. Paham nggih? Karena kebutuhannya Taufik lalu ndonga, ya Allah saya minta keramik, dilalano keramik teko, ndonga ku sak pore iki.
Maksudnya nggih Allah niku padahal wis janji nek donga sampean donga mesti diijabahi. Diijabahi niku maknane ana telu. Jadi ora ana donga sing ora ana diijabahi, mesti diijabahi. Nomor 1 sesuai karepe. Nggih. Ya Allah nyuwun duit 1000. Diwehi sesuai 1000. Ya Allah kula nyuwun yang ingkang sakit niku panjenengan paringi sehat temenan sesuai karo penjalukmu niku ijabah dijawab diijabahi. Yang kedua diberi yang lebih baik menurut Allah bukan menurutmu nggih. Ya Allah kula nyuwun sugih ya Allah kok Allah ngaine kowe melarat ku lebih baik asal kowe cok melarat pi nengit aja meneh apa sugih. Kok nggih, payah be sombonge sundul apa langit. Aja meneh sugih tok nyaingi apa Gusti Allah. Wis kowe iki apik payah. Ngajine sregep ibadahe apa sregep dikire temenanan. Gara-gara apa payah. Ngene sugih soke kowe. Yang penting duit terasa zikir. Dihindarkan dari sesuatu yang tidak baik bagimu diganti yang lebih baik. Paham nggih? Sing nomor 3 sing terakhir besok diwehi nang akhirat yang lebih baik dari permintaanmu di dunia. Mugane akeh wong sing entuk ganjaran sesuatu sing ora kene nglakoni apa ki donga-dongamu biyen sing urung kelakon diwehi nang donya. Bukannya sahabat tuh kurung riwayat kuwi nek kok kuwi sing penting nang Pak donga kuwi sing akeh Kanjeng Nabi ya bener. Yang penting tritik donga. Tetep mesti dia apa? Ijabah. Ora ana donga ora di apa? Ijabah. Aja meneh tak ulak-walik nggih, aja meneh kok Gusti Allah, aku ki wani muni, mintalah kepadaku, niscaya aku beri. Paham nggih? Misale sampean tak njaluk apa karo aku kondo mesti tak wehi, jinjura wehi ketok kupengku. Sampean ngomong tak njaluk apa? Hah? Ya terserah mau duit 1 miliar pak njaluk. Wong sampean pun terserah pak njaluk apa terserah. Iki contoh tok misale sampean njaluk apa ki? Hah? Apa? Njaluk duit misale nggih. Yang kita wehi misale rene adek. Ala ngadeg rene kok isin. Kan njaluk duit tak wehi apa? Isu nggih. Arane yang mengingkari janji napa mboten? Mintalah kepadaku pasti aku beri. Paham nggih? Kan ngene itu sesuai karepmu dari Gusti Allah ya. Paham nggih? Mau nek ngene taufik cok luwih rendah dari permintaanmu. Kapan njaluk duit tak wene tisu kan berarti luwih rapi kuwi menurutmu. Walaupun mungkin sampean saiki luwih butuh tisu daripada apa? Duit umpama nggih. Asal wis kempringet kabeh misalnya ya. Jadi ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku pasti aku beri. Ya Allah berilah kekasihku itu sehat. Sehat temenan. Niki ijabah sesuai permintaan. Ya Allah berilah kekasihku sehat. Lah kok ngesuk mati kekasihmu kuwi? Ya diwehi arane. Paham nggih? Bukan ono peribahasa terkadang tidak memiliki itu adalah kebaikan. Karena nek kowe memiliki tujuannya apa? Keburukan. Paham ya? Yang ketiga besok diwehi nang akhirat. Dan itu kudu apa? Yakin. Tujuane ndonga dhewe ngrendahke diri, ngetokke dhewe kawula, dudu pak njaluk. Nek tujuanmu ndonga pak njaluk berarti sampeyan kabeh durung kenal karo Gusti Allah. Allah ki Rahman Rahim. Mugane jare Imam Ahmad, ya Allah bagaimana aku meminta kepadamu sementara sebelum aku bisa meminta engkau sudah memberi. Permintaanmu karo pemberiannya Allah di sini.
Terus sampean njaluk tujuane njaluk dhewe keliru napa mboten? Kadang sing terjadi nang sampean iku dudu krana permintaan. Oh sampean tahu dong ya Allah, dudukan aku malam Kamis bulan September nang Medono tahu. Tapi Allah ngei. Paham nggih? Iki niki sampean tak ijazahi ndonga. Nek ndonga apa bae. Bahkan sholat iki isine apa? Ndonga. Sholat niku menurut bahasa ad-du'a. Ndonga niku ngibadah, ngawula maring Gusti Allah. Menguduh ketok nek dhewe iki butuh izharul iftiqar. Ngetokke dhewe butuh fakir. Paham nggih? Sebab menungso niku memang mung bisane njaluk. Kata presiden kalau dukungan njaluk iki semua asing bisa memberi mung Allah Subhanahu wa ta'ala, dan memberinya Allah tidak bergantung dengan permintaan kita. Paham deh? Makanya ketika Nabiullah Ibrahim wis kepepet dilempar ke bara api, Nabi Ibrahim dalam tanda kutip orang dongo. Paham deh? Tapi Allah ngei kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Jadilah api itu dingin kepada Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Ibrahim randongo, ya Allah dinginkanlah api untukku. Boten nggih. Iku contoh pemberian Allah dengan permintaanmu lebih dahulu mana? Terus kok sampean menganggap permintaanmu lebih dulu daripada pemberian Allah? Aku meminta lalu Allah memberi, seolah permintaanmu ini lebih dahulu dari pemberian Allah. Itu berarti kudu nopo kudu, maksudnya kudu niku ora kenal karo Gusti ya Allah. Makanya nek wis tauhide kenceng ya bener Gusti Allah ora usah dijaluki ngeki. Wong kewan sing ora iso ndonga ngeki. Paham nggih? Contoh saiki jenengan sering kula critakake bola-bali. Kewan paling sugih sak donya niku asu, arane ganter. Iki asune niku entuk warisan adik wong sugih. Pengkeron ki asu ki engko nek mati sing ngurusi sapa? Akhire warisane wekeh asu kuwi 300 triliun. Warisane asu arane ganter nggih. Kacamata pir regane 600 juta ora iri sampe asune dhewe iki cek ora ngerti iki kacamata apa. Dia memimpin beberapa perusahaan. Tahun wingi dekne total jempol tanda tangan nuku omahe Maduna. Jadi saiki kantor kuwi omahe nang bekas omahe apa? Maduna. Apa ora top? Hah? Sampeyan gelem entuk warisan 300 triliun tapi ditiasu. Purun apa betul? Sampeyan setuju dadi kaya ngoten apa setuju dadi kantor? Berarti sampeyan dadi iki atas dasar persetujuane apa? Jenengan, tapi nek wis jenengan temu karo jasad selak, priye Gusti kok nyangka iki? Priye Gusti kok aku kok iki? Nah, kuwi karena lupa diri nggih. Paham nggih? Jadi mau delok dhewe nang Google diklik ganter nggih. Niku saiki coba nek jenengan sing dipercaya kuwi ya cek duwite mau colong cek nggih. Niku kadang kula niku akhlake wong non muslim ganter niku duwe pengacara, duwe notaris, duwe direktur, membawahi beberapa perusahaan. Bahkan perusahaannya saiki untung besar, lho iso nuku apa? Romae Maduna, gara-gara Maduna wis mulai bangkrut, karang wis tuwa dadi artis wis ora patek payu nggih. Omahe sing nuku makhluk sing aran apa? Ganter kuwi. Apakah Ganter pernah berdoa, ya Allah berilah aku uang 300 triliun? Oh dia ini duit berarti duit saya. Tapi karang Allah Pak ngei nggih, sampean iri karo Ganter napa mboten? Hah? Iri pura? Ora entuk warisan 300 triliun tapi bisa hadir maulid nggih. Benar pura?
Niku contoh saja. Jadi sampai saiki kan ono 3 besar hewan yang terkaya di taman pernah sak triliun iki wis mecer nggih. Aja meneh ku duwite ganterke pira entuk warisan. Aja takok agama kono kan dudu Islam lha kok asu iso entuk warisan nek nang Islam ya ora entuk. Sabar mati pundune wariske kebu ya ora entuk. Niku nek wong Islam, ini kan saya bukan bicara tentang agama Islam nyontokke nek Allah ngeki niku orang ngenteni apa njaluk. Tapi sing penting sampean njaluk, karena nek njaluk mesti diwehi dengan 3 apa kemungkinan. Sesuai jalukanmu diwehi sing luwih apa apik. Ya Allah sembuhkan dia, ternyata sembuh. Ya Allah sembuhkan dia, ternyata mati, berarti matine luwih apik. Mungguh Gusti Allah dudu mungguhmu, tinggal sampean ridho napa mboten. Paham nggih? Ketinggone jenengan donga diniati nyong donga niki mung nganut perintahe Gusti Allah. Yo nyong urung tau temu Allah, tapi aku ora kasare jenengan entuk undangan, sing undang dudu sing duwe gawe sing asli, tapi sing ngeterke apa undangan nggih. Karena dongane dhewe jarene guru-guru kita ad-du'a'u ibadah. Donga niku niate ibadah, ngawula. Dudu njaluk, nek njaluk berarti sampean curiga utawa sampean secara tersirat nganggep Gusti Allah apa medhit nggih, enteni dijaluk jarang kowe. Padahal sampean durung iso njaluk Gusti Allah wis ngeki. Makane jenengan pengin kaya wali-wali zaman kuno ndonga apa nan mandinan apa mboten ndereke napa sing tak waos nggih, menaku muni ajas tukum sampean muni kobil tu nggih. Urung kobil tu kan ora nyambung, wis kobil tu kan apa nyambung nggih. Musalsal bi qauli kulli rawin ad-du'a'u ibadah. Silsilah hadis setiap orang yang meriwayatkan ini mengucap ad-du'a'u ibadah. Monggo sarang-sarang ad-du'a'u ibadah. Kama jazani masyayikhuna wa wabil khusus bi jazati syekhuna ja'ilallah al-abdi Muhammad bin Ali bin Yahya Anil Alama Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani Makkah an masyayikhihi an Bara bin Azib an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-du'a'u ibadah qala rabbukum ud'uni astajib lakum ajastukum. Mungkin apa donga kita paringi ijabah nggih. Dewi nek donga niku niate aja njaluk. Nek njaluk berarti ngrengges kaya-kaya ora percaya Allah niki Maha Pemurah. Wis ijazah donga nek iso sampean dongane nggo sing apik-apik. Donga sing paling mandi niku ndongake wong liya ora ana. Contoh misale ya Allah titikke wong medono rezekine gampang-gampang. Iku mulai kate melu ngamini nek dhewe ndongake wong liya. Sendo ijazah mandinan aja ngundonga sing Allah. Oleh sampean seorang laki-laki tolak seorang wanita. Nek wis ndonga ya Allah kowe wis nolak aku Brian Rapayu Rabi ya Allah. Brian Rauman. Akhirnya sampean mati pejoko, ceweke mati perawan. Rugi napa mboten? Payah bareng. Estu niku ana kanca ya kaya ngoten. Kanca ngaji nek karo wong sugih. Akhire kanca ngajine salat hajat maca manakib wong pas alumpi Allah ditekke wong kuwi mek ngrasake kaya aku rasane wong melarat. Akhire tiba-tiba pipine tiba pecah, mobile loro klindestrik, dagangane ditipu wong kabeh, omahe akhire kelelang bang uripe ngontrak. Barang wis ngontrak kondo karang tangga
Onggo kowe nek malam Rebo pernah koyo ayem ke ngaji ndi. Aku ngaji nggih Taufik, aku melu diboncengke. Paham nggih? Biasa nek payah kan rukun. Akhirnya boncengan bareng. Setelah ngaji ping 7 ping 3, kula mbok pengin sowan karo Kiai Taufik. Pinter setelah itu curhat. Kula niku kaya ora wajar kaya Pak Yai wong omahku ki gedhong mobil loro motorku 3 teman-teman tak saiki nang dalam waktu setengah tahun donyaku entek nang saiki ngontrak. Niku tapi nopo kula Pak Kondo hitungane iki. Lho kenapa mboten? Lho, kula ketok arti ya. Akhirnya sampai saat ini wong loro ki payah bareng. Neng ngaji numpak pit bareng. Sampai sing mau ndonga iki, niki carane nyabut pripun niki. Kula wis bosen dadi wong payah. Ane bahasa wong ngaji saiki jare wonge teko jare aku. Ya Allah wonge mangkat tapi ora tersinggung soal video tok jare. Tapi mesti wae dongane keliru. Paham nggih? Aja cok ndongake wong liya Allah. Kowe dinya wong sugih ndonga ya Allah, jadikan aku orang yang sugih kaya melebihi dia. Dene sing utuh sugih, sampean sing tambah apa? Sugih arane Brayan sugih, aja Brayan apa? Paham nggih? Wah, nang saiki wis duwe ijazah donga apa bae dijabahi. Nek guyon sing hati-hati terutama nek karo anak nggih. Pemene wong tuwa ndongake anake niku ora usah nganggo ijazah wis ijabah, aja meneh wis diijabahi. Sing hati-hati pemene nek isu-isu nggih bocah kok kon sekolah angel, sekolah ilang sing kerekam nang bocah angel. Akhirnya jadi bocah apa? Angel. Paham nggih? Niku sing hati-hati. Bahkan ucapan kadang bisa dadi donga. Liwin donga niku sebenarnya tidak berpengaruh apapun dengan pemberian Allah. Karena Allah wis Pak ngei karo jenengan sadurunge jenengan digawe. Liwin donga niku mau ngatokke none awake dhewe. Ngetokke non iki kan nyuwun wong sing gawane njaluk niku kan biasane dipandheng ora apik nggih wong gawane njaluk bahkan kanca akrab nek gawane njaluk terus suwi-suwi duwe cok dugal ora ngek ora tau tapi gaweane apa njaluk nggih nah njaluk karo menungso niku nditekke jengkel tapi nek sampean njaluk karo Gusti Allah seneng Allahu yaghdabu ina tarakta su'alahu. Dari peribahasa Arab ke Allah niku jengkel nek sampean ora njaluk. Jadi sing penting apa? Njaluk. Kula yo sering cok ndonga nggo bahasa Jawa. Allah kalau nyuwun duit 1 miliar misalnya ora masalah. Tetapi hatinya tidak risau untuk diwe 1 miliar temenan apa ora. Yang penting wis apa? Wis ndonga. Mesti diijabahi dan niate ndonga adalah ad-du'a'u ibadah. Bahkan di sebagian riwayat ad-du'a'u mukhul ibadah. Bahkan donga niku intine apa? Ibadah. Jadi donga niku kudu njaluk. Sampeyan donga niku krana njaluk berarti urung paham karo Gusti ya Allah. Jarene Syekh Ahmad bin Athaillah asakan dari nang ucapan beliau jalul hukmul azal ayyudhafa ilal ilal. Maha agung ketetapan Allah sejak azali jika disandarkan dengan sebab yang baru datang. Kehendaki Allah sejak azal niku sadurunge ana apa-apa anane mung Allah tok. Allah wis mbeki si A bakal duwe mobil loro, si A bakal duwe omah 3, si A bakal duwe bojo semene, si A bakal mentek terus dibagi. Wis diwehi saurunge sampean bisa njaluk, wis diwehi sadurunge sampean bisa ngomong, sampean wis diwehi sadurunge sampean bisa apa-apa. Bahkan sampean ngaji lho memang
Asline sampean kabeh iki wis dikenalke karo Kanjeng Nabi nggih, cuma lupa. Memang menungso kan dari kata nasun. Nasun nggih lupa. Nasi lupa. Nasi iki lupa, mugane nek wong Arab ulang poso makan nasi ora batal. Paham nggih? Wong Hadramut, wong Mesir niku nek ulang poso makan nasi ora batal. Tapi nek wong Jawa makan nasi apa batal. Paham ya? Mesti urung paham sampean. Wong Jawa makan nasi batal. Nasi nang Jawa ki apa? Sego. Wong Arab nek makan nasi ora batal. Nasi kan lupa. Paham ya? Aku mangan nasi asale kelalen, mangan sego sepiring batal napa mboten? Mboten. Jadi nasi ini bahasa Arab artinya apa? Lupa. Ini sampean makan nasi karena lupa batal ora? Ora batal, tapi nek makan nasi nek sego batal ora? Paham maksudnya nggih? Nek nang Arab makan nasi ora apa? Ora batalke poso. Tapi nek nang Jawa makan nasi batalke apa? Poso. Oleh nasine wong Jawa, sego nek nasine Arab apa? Lupa. Paham nggih? Menungso niku memang lupa. Jadi biye dhewe niku wis diweruhke. Hadza sayyidul anbiya wa ajallul asfiya wa akramul habaib. Setuju dhewe weruh maring Gusti Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kelak ketika kita meninggal kelak juga diharapkan bisa bertemu bergabung kembali dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Manfaat nopo ingkang kita ijazahke malam niki manfaat dijenengan ndonga aja niat krana apa njaluk nggih dikrentek nang jero ati Pak ndonga bahasa Jawa Pak bahasa Arab Pak terserah sing penting ditata nang jero ati kula ndonga niki apa ngibadah kula ndonga niki mung ngetokke dhewe iki kawula krana anut perintah Gusti Allah. Di perintah Gusti Allah lebih nang Al-Qur'an surat Ghafir salah setunggal ayat swidak ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku niscaya aku beri. Dan pemberiannya Allah kuwi pasti yang terbaik. Ora bakal sing tinggal carane dhewe apa nampa nggih. Seperti Gusti Allah mencipta kematian, ya kuwi baik dari sudut pandangnya Allah. Cobaane Allah ora gawe kematian dunyane sesek napa mboten? Nyamuk ora mati, coro ora mati, kodhok ora mati, ayam disembelih pamuk sate ora mati. Wedhus pamuk sembelih sirahe glundung dhewe ora mati. Menungso tabrak sepur nggih sirahe glundung dengkule glundung do mlaku dhewe-dhewe ora mati. Justru nek Allah rahmatake terjadi kesengsaraan apa mboten? Tapi kalian memang menganggap kematian adalah kesengsaraan karena durung cinta karo Gusti Allah. Nek wis cinta karo Gusti Allah, ya kematian adalah perayaan nggih. Ibu contoh saja, Allah memberi kematian juga karena kasih sayangnya kepada menungso. Makanya malaikat biye dene weruh anak putune Adam nang alam barzah full kebut. Malaikat kondo ya Allah, bumi iki secuwil ora sedeng bodho oleh wong sing akeh semono biye dhewe nang alam arwah iki wis urip nggih. Tapi luwih mau lupa kuwi mau. Aja men alam arwah sampean tak kon ngeling-eling. Koncone sampean SDV sampean kelingan pura. Wong kula niku cok apunten iki bukan berarti ngenyek nggih weruh wong lemu undang-undang. Hei tapi nus dibiayai hahe kae. Ternyata sawang kok cewek sampean iki sapa sih? Aku kancamu SD iki sombong kowe ya. Amake kok kadang kula cok mikir kok wis tuwa tapi aku nang ilo kok kaya si enom. Ya bu perasaanku dhewe saya nggih kok koyo selemu tuwa wong sapa sih sedina si A oh cak pancen kowe biyen kancaku tapi wis selamat-selamat apa kelalen
Apa malah kula sekolah ora mumungan SD nggih. Kene mumungan SD ya saya terkenang kula kakean sekolah jadi ngiling-ngilingi apa angel nggih. Ke TK ya SD apa meneh kanca TK lamat-lamat kelalen nggih. Pun jenengan biye TK apa ora? Langsung SD apa malah lulus SD. Tapi ngeleng-ngeleng niku angel apa mboten? Angel. Bahkan semakin tua mugane yang menen niku kalau menulis aja gaya. Bapakmu arane sapa mak tulis, simbahmu arane sapa mak tulis. Sebab besok kowe umur swidak melangkah takoni, Pak, simbahmu ki arane sapa Pak? Takoni karo anakmu. Apa sih simbahku ki? Mulai loading angel, paham nggih? Kalau ditulis orang ngandel yang durung ngerasake apa? Durung ngerasake tuwa dhewe. Dhewe ngangen-ngangen kanca sing biyen sekolah bareng 6 tahun be loadingnya lama. Sopo sih kuwi? Akhire kelingan, kok biyen seneng tau keplarak kae yo. Keplarak nang ndi kadang apa? Padha bae kelalen. Memang menungso kelalenan. Jadi biyen dhewe iki malaikat wis terus dhewe. Sampai malaikat pindunge apa musuh ora menumpahkan darah ya spiku dima nggih. Kuwi menungso bisa akeh semono bumi iki secuil 360 derajat tok nggih. Cara digawe lingkaran 360 derajat secuil ora sedeng Gusti. Ora gawe gampang Gusti Allah njawab, "Aja kuwatir kat aku cipta kematian." Oh nggih, jadi saurunge bumi sesek tak patekke, saurunge bumi sesek tak patekke. Lah nek akhirat saka mbone ya ora mati, besok kumpul. Jadi besok dhewe iki besok bakal nek paringan husnul khotimah nggih. Nang alam akhirat niku bakal ketemu simbahe dhewe piye? Bakal bareng ketemu Rasulullah sing detekke terpisah niki mung dhewe urip nang donya nggih. Tapi hakikate piye dhewe nang alam arwah Dubai wis tahu dipertontonkan keindahan Rasulullah dan diumumkan oleh para malaikat nggih jarene apa niku Maulid tiba diumumke ada Sayyidul Anbiya, inilah junjungan para nabi wa ajalul asfiya dan mulya-mulyane wong tasawuf utawa wong tarekat wa akramul abaid dan mulia-mulianya para abaid utawa habib sing paling mulya iki Kanjeng Nabi. Paham nggih? Tapi kok kita lupa. Maka saat ini kita mengenangnya walaupun sulit lama-lama nggih. Yang penting dengan sabar kita berkumpul ini, muga-muga besok nang akhirat bisa kumpul malih kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan musalsal doa ini diwe mengingat aku ndonga krana anut perintah guru-guru, krana anut perintah Kanjeng Nabi, krana anut perintah Gusti Allah. Niate dudu krana njaluk, paham nggih? Niate krana ngibadah iki ngawula anut cara kasare nggih ngemawula merendahkan diri di hadapan Allah. Adapun dongane sampean ning omah terserah panggung manake panggung rote Pak bahasa Jawa sing penting wis entuk ijazah donga mandinan ki aja ndonga sing Allah. Pemuda apa rugi dinyek wong payah yo kowe. Belum tahu ngerasake payah kaya aku, muga-muga brayan payah temenan. Rugi nggih, nek kaya ngoten rugi napa mboten? Rugi. Ditolak karo wong ayu sampean ndonga, ya Allah berilah aku yang lebih cantik dari dirinya. Wong ayu ditolak wong ganteng, berilah aku luwih apik dari dirinya. Wis entuk ganteng ngalim maneh. Paham nggih? Niku contoh saja, aja cocok ndonga sing ora apik-apik karena wong sing entuk ijazah. Niki dongane sering diijabahi dening Allah dan mesti kudu yakin diijabahi. Ijabah niku wujude apa? Telu nggih. Ana imakalan diganti nang akhirat, diwehi sesuai permintaane, diganti yang lebih baik. Menurut siapa?
Allah, walaupun sampean mungkin pahit menerimanya. Ya Allah, aku cinta kepada dia, terimalah, jadikanlah ia menerima cintaku. Dong sampean mungkape, di aku cinta padamu, maaf mas, malah Gusti Allah ini yang ditolak. Ternyata Allah menghindarkan sesuatu yang tidak baik itu dari dirimu. Wis kaya ngoten bae. Paham ya? Kan cari wong sing gelem mikir, apapun pemberian Allah itu pasti baik. Ketika Allah memberi nikmat, berarti Allah memberikan anugerahnya. Ketika sampean untuk beberapa kenikmatan, berarti Allah si paring nikmat, si paring Allah anugerah. Ketika Allah memberimu susah, Allah si ngei pelajaran. Terus kuwi loro kuwi ana kalane nikmat, ana kalane apa? Pelajaran. Ketika ndonga mandi berarti sik diwehi nikmat. Ketika ndonga ora mandi diwehi apa? Pelajaran. Keduanya dari Allah Subhanahu wa taala. Hamdeh dadi tak ijazahi ndonga dadi selama iki dhewe. Ndonga anut perintah Allah wis bener. Lah niki ana tambahan silsilah bahwa ndongane dhewe niki krana diaturi karo Gusti Allah, dhewe hanya nuhoni utawa menetapi undangan Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku niscaya aku beri. Dan memberi ini sesuai keinginan Allah nggih. Jadi hadis musalsal bidu'a ini njenengan pangijazahi karo anake sampean besok mulang le sampean ki nek ndonga krana manut perintah Allah. Anake sampean bakal takok, lah ketemu Allah nanti Pak, ora tau ketemu. Ya kuwi Allah perintah karo malaikat Jibril. Jibril perintah karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nuturi sahabat antara lain Barok bin Azib sampai Taufik dituri gurune, Taufik nuturi aku. Secara hakiki sing ngongkon sampean ndonga Allah, secara majazi ya guru-gurune dhewe. Kaya wong duwe gawe sing ngeterke undangan ya si A, padahal sing duwe gawe saka si B. Hakikate ya sing ngundang si B, si A ini hanya ngeterke apa undangan. Kaya aku hakikate ngeterke apa undangan oto nggih, bahwa Gusti Allah mengundangmu untuk berdoa. Tujuane berdoa karena anut undangane Gusti Allah, karena anut perintah Gusti Allah, bukan karena meminta. Ilangi sampean ndonga tujuane njaluk, ketika tidak sesuai dengan penjalukmu ngocok dadi lara ati. Lara atine karo Gusti Allah rugi napa mboten? Rugi nggih wong dhewe. Aja meneh lara ati karo Gusti Allah, lara ati karo banyu ki dhewe cok rugi, ngedohi banyu wegah karo apa? Banyu nggih. Makane lan wis kok kuwi setelah ijazahi ku anak jenengan kon melu muni ayo le bareng doa ibadah. Memang kudu ngucap koyo ngoten, doa adalah apa? Ibadah. Bukan perwujudan permintaan, hanya menunjukkan nek nyongki seorang hamba yang hanya bisa meminta langsung gaweane ngeki ya seorang bendoro utawa junjungan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Muga keparingan. Paham nggih? Berarti ya wong ndonga kok tujuane kudu kon njaluk. Njaluk karo wong ora njaluk ra wehi nggih. Tujuane mengawula, tujuane merendahkan diri, tujuane ibadah. Ibadah niku abdun iki budak, memposisikan diri sebagai posisi yang hina, yaitu seorang apa? Budak nggih. Budaknya siapa? Budaknya Allah Subhanahu wa taala. Paniki kan sing ngetren budak karo jongos nggih. Kowe demen karo Habib budak kowe lah sing demen Habib timbang kowe ora demen Habib jongos kowe. Ini di luar budak dan apa? Jongos nggih. Saya kan musuh-musuh bahasa kok nang internet. Demen karo Habib diarani ya, kowe ora seneng berarti kowe apa?
jongos nek padha bae milih jongos karo budak saka milih ndi milih budak nggih nek kon milih sing apik ya ora milih kabeh milih dadi budake Allah Subhanahu wa taala. Jadi dhewe ndonga niku hanya liidharil ubudiyyah, menampakkan bahwa kita ini seorang hamba, bukan untuk meminta. Hati-hati nggih, nek kowe ndonga krana minta, seolah-olah kowe ngecek Gusti Allah, medhit sampean Allah. Iki cara ilmu tasawuf nggih. Ya ora kae iki kowe njaluk karo Gusti Allah ora kae iki, tapi berarti kamu kefahamannya karo Gusti Allah masih sedikit. Nek kepahamannya karo Gusti Allah wis akeh, sampean ndongane dudu krana njaluk. Walaupun wujud ucapane jenengan njaluk, terserah. Panjaluk duit 5 miliar, panjaluk tanah rumah, panjaluk oke, panjaluk tanah kesawur, terserah. Tapi motivasi dari dalam hatinya bukan karena Allah meminta. Kudu ditoto ad-du'a'u ibadah. Kudu kowe itu ndong ya Allah kula nyuwun, tapi artine kelingan ad-du'a'u ibadah. Wis insyaallah ijabah sebab Allah wis njamin ud'uni astajib lakum. Kok kita kalau ini malah memantep ad-du'a'u ibadah. Wallahu a'lamu bishawab, mugi manfaat. Monggo tutup sareng-sareng.